dipun serampetaken Cok. Monggo. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu macangi. Pripun pawartosipun damel boten pinanggih? Alhamdulillah pinaringan seger waras sehat walafiat. Saged sowan wonten ing Laladan Suluk mriki macangi. Nggih. Jan luar biasa. Pripun penontone niki? Penonton iki yo kebak kabeh dalane ganteng kok. Nggih. Ganteng nomor siji Mas kuncine. Jenengan kertas apa boten jenengan? Napa? Penontonnya akeh disenengi dulur-dulur wonten ing Suluk. Nggih. Mergo jenengan ora ngarani regane. Kok ngerti sampean? Lho, dulur Suluk sapa wae lek dalang ngarani regane iki bakal ora payu. Lho ya wedi. Kali Badaryono iki diomongi neng, kowe lek dakile nggonku cukup tak tukokne diplomat. Sak kerdus. Alhamdulillah. Oh, pripun lho Mas, wong Dakala kene Pacitan alhamdulillah sowan pun ping kalih Mas. Oh, ping kalih? Nggih. Oh, nggih. Alhamdulillah ya anggere dagelane aku ya ora tau udan. Nggih. Biasane udan terus mambeki udanan to nek Nganjuk. Kok ngerti jenengan? Wah, awakmu iki mandhep ning guyangan sik kok. Oh, ngerti sampean iki. Wong andalan kok minggot di guyangan sik niku kan nggih mesti udan to, Pak. Paling mboten dongane kaya dulur-dulur Suluk. Nggih. Niki dongane. Pripun dongane? Damel buah-buahan. Nggih, buah apa? Kuduku menyang Kediri. Nggih. Ibu-ibu dari menika muga-muga akeh rezeki. Amin. Tuku ngimu gemak ning pinggir sawah. Bapak
sedaya pinaringan berkah barokah. Iki seneng nek. Tuku kerupuk menyang Kediri. Wong sing cedhek mlempok. Dolane gak tuku kerupuk nyang Kediri. Dulur suluk kabeh wae aja ngantek bunuh diri. Allahumma. Allahumma. Pinaringan seger waras panjang yuswa berkah barokah sedaya ingkang mirsani wayang kuwi benjing saged minggah dhateng Mekah lan Madinah. Allahumma. Amin. Ngoten niku lho Mas, mula awake dhewe iki kadang kala kurang bener nganggo ning pribadine dhewe ning bener kanggo wong liya. Nek kadang kala bener iku kanggo wong liya ngrugekne awake dhewe. Iki mula nek tenggene sulung belekne Mbah sinten niku wau? Mbah Daryono. Mbah Daryono. Mula kena diarani jenenge suluk. Suluk itu saka tembung sugih ning ora muluk-muluk. Ngoten to nggih? Nggih. Dulur suluk iki sugih kabeh. Nggih, leres niku. Nggih. Saben taun wayangan kok. Wis saben taun wayangan Mbah Daryono niku saestu lho. Mbah Daryono niki ngapunten. Priyayi niki nggih lembah manak meneng mawon Mbah Daryono. Ngantek utange masyarakat pira iki ora ngerti. Saking menenge mawon. Nggih Mbah Daryono kok ya ibu-ibu sing gawe pingin mesti anggere Senen Kliwon ditagih mekar kabeh. Kita sing seru ki yo drindit mekare ya. Alhamdulillah barokah menika bersih desa wonten ing Laladan Suluk. Muga-muga anggenipun kagungan hajat tasakuran bersih desa Purwakala ngilaki Sukerta. Muga-muga iri lan dengki don paidon dukana dukene ngalih saka Laladan desa Suluk Ndropo Madiun tepuk tangan. Amin. Ngeten iki lho Mas Didi. Wong ki yen kerukunane kados dulur-dulur suluk ngeten iki luar biasa. Mula ibu-ibuke wis jam 5 ya wis budal. Adik-adike ya wis budal. Bapak-bapake ya wis budal. Bocah cilik-cilik SD lho kabeh ya isih jam 4 wis budal rene. Budal mriki? Nggih. Tumut mayang. Ora to. Kaya ngopo ya golek jajan iki bar yo mulih. Kaya ngeten iki Mas Didi pokok ya nggih termasuk nggih ngeten iki ngunggulne UMKM Mas. Oh nggih leres. Awake dhewe oleh rejeki, bakul-bakul kabeh ya pikantuk rejeki. Lah ngeten iki suluk ya aja matek gang. Jane Mbah Lurah taun iki ya ora wayangan ritek. Ning masyarakat sing mboten lho masyarakat wong jenenge budaya kok. Napa mulai niki tanggene mriki niki adat Mas. Nggih adat wis. Oh Pak Daryono ndak ora wayangan ritek lho Lur. Alah ngopo nek koperasi murah ora wayangan. Wonten kemawon semangat urunan Mas. Nggih. Urunan per RT niku alhamdulillah Mas. Urunane Rp1.000. Pinten Bu? 30 swidak kula dongane baru urunan swidak tikel dadi 1 triliun Allahumma. Muga-muga tanine maju Allahumma. Dagangane payu Allahumma. Ayem tentrem Allahumma. 6.000.000 iki lho. Kaya muni fadilah luar biasa. Lah nggih luar biasa. Nggih ya suluk tenan. Pokoke wis koe dalang ki wis kaya awakmu ki wis nek diarani dalang wis kena di langganan Mas. Wis ping pira Mas dirancung iki? Ping kalih kula nembe. Nang mriki terus. Alhamdulillah. Lah jenengan? Nggih kula ping kalih. Oh sami berarti. Ping pindho padha. Dadine lek jenenge suluk awakku ping loro, aku ping loro. Lek loro ki enek rino kelawan wengi. Enek bener, enek luput. Enek bagus, enek cantik. Enek ala, enek becik. Loro karo loro dadine papat. Kiblate papat cukup dagelan saka kidul selatan selakno anggenipun slametan. Balik ning lor, aku mlayu ku ning lor. Iki ning jenenge utara.
Utara. Urip hanyalah sementara. Sementara nggih. Lah urip ning alam donya kuwi ora suwe paribasa gun mampir ngombe. Nggih, monggo diunjuk Pak. Nggih. Lek mriki dereng blas Pak polisi. Lek mangko kopi lagi cegluk lho garing diceluk nggih kula utah melih. Utara. Utara. Bablas timur. Setiti neng duwe umur. Nggih, disetitekne wong urip ning alam donya kuwi iki ya kudu disetitekne. Disetitekne neng duwe umur muga-muga panjang yuswa. Sing keri dhewe manggone kulon basa Indonesia iki barat. Barokah ingkang kathah damel sangu akhirat. Aja ngantek duwe iri jengki karo tegese tangga teparo, aja don paidon, aja rebutan warisan, dulur nom dulur tuwek padha dihormati. Wonten mangke, Mas, kula niki wau nggih budal ing Ponorogo, mbeta sinden bocah, Mas. Lho, pira? Sinden bocah. Bocah umur pinten? Kira-kira ke umur 6 tahun, Mas. 6 tahun? Isih paut to, Mas. Saged iki niku. Wo, pripun wong jenenge sinden bocah kok ya? Kok dijumenenge, Mas? Nggih lho kedan. Sore penasaran. Ngeten nggih? Nggih. Sik iki nganggo gethuk nganggo gethuk. Sinden. Anu priyan ini terus temike nggih niki wae sinden bocah. Tasih. Oh, nggih. Sak pinten, Mas nggih? Sore-sore padang bulan. Ayo yo. Pak habis rek. Wes do wes. Mas Kaleng. Wonten dawuh. Selamat malam. Wilujeng dalu. Sugeng dalu Pak Lurah. Mbak Lurah pundi? Pak Lurah dulu. Ambek iki enek sumono to. Cale ora kan kene mambengi nang ngendi nganjuk. Nuwun sewu wilujeng dalu Mbak Lurah. Wilujeng dalu Mbak Lurah nganjuk. Nah, dek winginane awakmu kan ning Bungkal Ponorogo. Iya. Wilujeng dalu apa? Wilujeng dalu Mbak Lurah Bungkal Ponorogo. Bengi iki awake ndereke Mak Cangit Mas Didik niki manggene wonten desa pundi? Wilujeng dalu Mbak Lurah dulu. Sulok Dulu. Sulok Dulu. Mari dulu. Sulok Dulu. bintang kecil Bintang kecil di langit yang biru. amat banyak. Amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari yang jauh tinggi. jauh tinggi ke tempat belajar. Iya, sebenarnya gede tuh gelasnya apa dong? Kembali pelambungan. Alhamdulillah. Lagunya pelambungan nenek. Nenek tau piye? Badan tuh ada 5 nek Iya, iya. lupa
Kita kuning gelap, merah muda dan biru, menetes balon gitu. Mas, Pripun. iki jane sinden apa tukang pateni? Lah cilose wau masih nembe umur 6 tahun. Ya umur 6 tahun tak ngerti gondonan busi. Lagi ngapa sini? Kok lagi Aku lah nani ngene lah salah dhewe balonmu kok dalah kono. Tadi yo kesengkel. tapi apa-apa, Nduk. Hatiku sangat kacau. Ya sampe gede tak tunggakne klambi. Balonku tinggal empat. Ku pegang ilat-ilatnya. Ya, sampe gede dadi apa, Nduk? Sampai nak gede dadi maling. Dadi mantri. Oh, dadi manti. Mantri apa? Manti sunat. Sunat sapa? Penyunat Pak Lula. Kok iso lo Badaryono ki wis sunat biyen lho kok. Lah aku lho Mas wis sunat belum. Aku pengen ngerti. Iyalah. Sampe nek dadi dukun sunat hadiahe apa? Hadiah gelang Mas. Alhamdulillah bare gelang kowe njaluk apa? Aku njaluk ali-ali Mas. Iki njaluk ngene apa ora? Aku njaluk talung. Kali dhewe njaluk apa, Nduk? Aku kali dhewe njaluk kelinting. Klinting apa? Kelinting kebul. Oh ya, alhamdulillah Mbak Mami. Alhamdulillah. Berkah barokah. Kagem warga masyarakat Solo. Injih. Matur sembah nuwun ingkang sampun dono nyawidak ewu. Nggih. Ning niku mawon yo kuwi duren montong iki sitok sik jujul lho Mas. Duren montong sitok isih. Duren sitok iki montong regane 150 120 lek teko Ponorogo ya. Lah kuwi dibayarne awake dhewe dingge acara desa. Kuwi sik kurang glawah ya to. Didongakne muga-muga durene tambah akeh. Amin. Panene tambah akeh. Amin. Yantun kene iki kabeh petani duren ya Mas. Kabeh kene iki jenenge petani. Duren nongko dan sebagainya. Kena diarani suluk sugiye ora muluk. Oh, tenang. Duren ki jaba rine akeh ning jero rasane manis tur legi ditresnani dulur-dulur akeh. Nggih. Wah, iya kena diarani genek pas Ya, Mromo kon jaba, abot jaba, elek on jaba ning jero ning ati lillahi ta'ala. Pokoke dongane awake dhewe apik kembali kepada masyarakat Solo khususan Mbah Lurah ingkang sampun pokoke amprih gayengi masyarakat nggih Mbah Lurah. Lho Mbah Lurah lagi ngene wis ngene-ngene Ya Allah, mergo Mas Gareng, kalih Mbak Mami. Niki diselangi lakon-lakon nggih. nggih niki Siki. mau kuatah ingkang Kuatah pangunggutan. pokoke Solo ki ora kaya mambu ikek. Niki kula ugi badhe matur Mas. Sah pangunggutan. Nggih, niki kula riyen Mas iso dilebut sak apa-apane. Iki sing paling baku niki riyen Mas Didik nggih. Nggih. Nuwun sewu menika saking panitia bersih desa Solo. Iya. Menika ingkang nderek nyempuyung pawiwahan utawi pagelaran dalu menika. Iya. Kok menawi ingkang angka sepindhah menika saking Putra Tunggal Aluminium. Kuwi carane sponsor ya, Mas. Iya. Angka kalih menika Jito Auto Service Mobil. Tak dongakne lancar rezekine pokoke. Ingkang angka 3 Net Level ID Sablon dan Bordir. Sablone saya maju oke pesenan. Nggih, nomor sekawan SR Mat Sembako dan Pakaian. Nah, tak dongakne muga-muga laris Sobodo. Sing nomor gansal SPPG Desa Solo. Ya, semoga PPG tetap lancar jaya. Amin. Jaya. Yang nomor 6 Gemilang Motor Bengkel Motor. Bengkele laris Mas, laris. Nah iki sing paling tak tresnani nomor 7 Apa, iki. Mas? Warung kopi Mbok Kati RT 20 Mojo Suluk. Mbok Kati, jenengan lek ben tambah laris warga sak Solo kabeh kekno kopi Mbok Kati. Iki Mbok Kati. Yang 8
LDP Lintas Data Prima menerima pemasangan wifi baru. Hubungi Mas Fitra RT 15. Pokoknya wifi di mana tempat selalu jadi sponsor. Merdeka Jaya wifi se-Indonesia. Carry dhewe yuk. Eneng Mas. Air mineral yo iki. Oh, lagi lho. Lagi bro. Iya lho. Nggih. Yo air mineral. Iya, Mas. Sampun. Oh, iya. Niki oke wonten pamundutan. Dapur Mbok Dewor RT 7 Suluk. Nggih. Bulu Pedhot Sidoarjo. Oh, nggih. Nika ugi saking kula Mbah Kasno Blimbing kula nyuwun kopi wengi Taman Sari dibawani. Niki melih menika assalamualaikum Bu Lipo. Waalaikumsalam. Kula Pak Wito Nayaka nyuwun lagu Caping Gunung Jenggleng Mbah Mami Sleng. Nggih, dawuh. Matur nuwun mugi amanah barokah amin. Amin. Nggih. Wonten bakso pentole gangsal. Oke, kalau mau Nggih. wonten pamundutan Pak Muhtarsun Bos Kayu Jati nggih. Wonten menika. pamundutan anu sebuah nama wonten Nggih. mengke iprit-iprite nusul. Nggih. Nggih, Pak, nggih ampun. Niki ugi dari DPD Suluk nyuwun gending bawa sesideman komplit, udang kuning komplit Nggih, siap. dikhususkan kagem sedaya warga masyarakat Desa Suluk. Nggih, siap. Nggih. Pokoknya iki kene iki pandemen seni tok. Ora Nggih, ki pandemen seni. Yo Gudane seni. alah omonge sapa? Apa? Lah Laden barang iki lho. Aku Iki iki ngaten Mbak Limbo. ya Pripun? Kagem amiwiti pahargyan ing limbuan menika nggih, alangkah afdolnya, alangkah baiknya apabila penyanipun Pak Lurah ingkang amiwiti jumeneng wonten ing pepanggungan. Ngono ta ya? Nggih, cocok. Pak Daryono ta? Iya iyalah, iya iyalah. Ngono ta yuk. Mbah, Balurah, jumeneng. Ayo, Ayo, diseseki tangan to. ayo diiringi Jo. Pripun Pak Mas Daryono? Gareng. Nggih, dawuh. Kodro kita Solo kok saja ki cuma untuk tumbas diplomat kok kesane men. Nggih, diplomat saksra lho Pak, pendekatan to Mas. Niki kula tambahi mangke. Alhamdulillah, ya Allah. Kaya ngene iki lho. Nggih to. Caping gunung dijenglengkan. Oke, siap. Nggih, caping gunung. Siap, Kita Pak. jumroto. Nggih, alhamdulillah. Nggih, Menika saking Bapak Wito ngesaken lagu Caping Gunung Jenggleng. Siap. Terima kasih. Nggih. Lho kula nggih asal niki. Nggih, sembah nuwun Mbak Lurah mugi berkah barokah. Siap, Bang. Dan Mbak. Tenan baru rangi wae sembodo nyembadani hangabei lho. Kaya barokah ning malah kebak. Tenan tak dongane rezekine turah-turah matur sembah nuwun ya Allah. Oh, mboten nggih. Sing penting saking jengleng. Jenglenge napa? Jenenge temen. Oh, alah dikira jengleng niku kuwi mlayu. Boten. Pak Daryono suwun nggih, Pak. Nggih. Panjenengan napa Baden? Untuk Pak Camat, Oh, Pak nggih, Camat. nggih. Pripun barusan mesane Pak Camat dampingi? Kula boten saged. Ngeten lho Mbak Lurah, sakniki niku ngeten. Pamine panjenengan boten nembang. Menika kan sampun wonten gantosipun nembang nggih. Lah, Diwakilkan malam Mbak Camat kali Oh. Pak Rambil kebetulan Pak Rambil itu ahli Sunda. Oh, asli Sunda. oh ahli Sunda. Ya Allah. Monggo Pak Rambil Mbak Camat monggo. Nggih, penjabat. Monggo jengkling caping gunung. Dari kok. Lek samene kok dimbah ki ora matur. Mas Camat. Lah iki sak uyuhku lho camate iki. Kok menawi mungkin Pak Camat nggih arep pamit jendrek kula nggih boten penak to, Pak. Kersanipun nembang mawon niku wonten nggih Wonten dangdut, wonten dangdut sari Mbak Camat. Terus penyanyi wonten kantun Nggih, kantun milih. Nah, nggih monggo. Monggo Pak Camat wonten kanggote Pak Camat. Monggo Mas Camat. Nggih, monggo. Monggo Pak Rambil monggo ngibur masyarakat Solo. Mas Camat kalian Pak Ndan, monggo. Nah, monggo, untuk tak enakne nek dhewe isin wong loro. Iya ta, penake kaya ngene lho.
mandange. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Bapak Ibu tesih semangat nggih. Wah, semangat yang 45 nih kok. Niki wis sudah kudungan niki mawon. Ku mesti diunggah karo Mbak Lurah. Oh, pripun ngeten iki nggih lebar kawat camat nggih. Ali mboten nggih mboten kita setunggal lagu lek badhe kersa kunjung mboten dados menapa. Ngoten. Niki wonten campur sarinipun, Nggih, Pak. wonten. Nggih, Dahulu wonten Jajare niki wau bintangnya Pak Dan Ramil niki, nyanyi Sunda. monggo Pak Dan. Nggih, campur sari mawon nggih kula nek sing dengdeng-dendengan mboten saged. Nggih, dawuh mungkin dipinangkani sakcekapipun panjenengan Pak Camat. Nggih. Anu mawon, lestari mawon. Oh, nggih, cocok. Nih, Yang Mbak napa dipun Didampingi. Oh, Dampingi monggo. nggih, ayo Sindi. Ayo Sindi munggah. Yo, dampingi Pak Camat. Tenan iki. Tak golek le biduan kok. Kula padosne sing babake Ya, padha. disiapkan lagunya Dan. Disiapkan lagunya Dan. Ada lestari bolong nanti spesial buat dulur-dulur Suluk. Menika ingkang Spesial untuk masyarakat Desa Suluk yang sudah guyub rukun dan gotong royong untuk kegiatan ini. Nggih. Monggo Mas. Lestari. Yuk. Jos Gandong bersama Satrio Laras. Satrio Laras Madang Para. Mbak Suluk mau nyanyi dhewe, Mas. Campur sari nada irama. Nada irama. Ayo, Cok. Monggo Lestari. Yuk. Monggo. Sang Dewi Sik turu to. Monggo.